Rama kasuwargan Gusti kawula Yesus Kristus. Ing kalodhangan ingkang endah menika Rama, kawula sami pitados, kawula sami yakin menawi Gusti Yesus Kristus sayektos rawuh ing tengah-tengah kawula sami. Amin. Kanthi makaten mesti midhangetaken pandonga saha panyuwun kawula. Rama ing sonten ingkang endah kawula sami kagungan paduka sowan wonten ngarsa paduka sinarengan sederek kawula Mbah Halim. Menika putra paduka Rama. Yesus. Kula yakin Gusti mesti mboten badhe nilar kalian Mbah Halim menika. Amin. Ing kalodhangan menika Rama sayektos kawula sami ngaturaken panuwun ageng wonten ngarsa paduka. Amin. Amargi paduka sampun mitulungi, sampun nyarirani, sampun berkahi kawula. Sedaya langkung-langkung berkahi Bapak Halim. Amin. Ingkang sawetawis wekdal sakit wonten ing rumah sakit, nanging kula yakin kesarasan ingkang sampurna, kesarasan ingkang sayektos, namung kesarasan ingkang saking Yesus Kristus piyambak. Amin. Ini rumah sakit, para medis, obat-obatan menika namung lantaran. Kula yakin kesarasan ingkang sayektos ingkang saking Yesus Kristus piyambak. Amin. Menawi ing kalodhan menika Pak Halim namung nenggo pemulihan ingkang saking paduka Rama. Pramila sakwetah Rama kalau namung sumendhe wonten ing kuwaos paduka. Amin. Rama kula kidedonga kangge sedaya brayat ingkang rimati, sema, putra, mantu lan sanes-sanesipun paduka berkahi ing samukalisipun. Langkung-langkung kesabaran ingkang saking swarga. Kanthi makaten anggenipun krimat Mbah Halim, Pak Halim menika kanthi kebak sukarena amargi berkah ingkang saking. Amin. Rama kanthi makaten ingkang pinanggih ing griya menika ing keluarga ageng Mbah Halim namung tentrem rahayu, damai sejahtera ingkang saking surga. Amin. Rama kalau mboten dangu wonten mriki kula badhe sewang-sewangan nilar keluarga ageng Mbah Halim panganti ingkang saking paduka ingkang tansah kula suwun mawantu-wantu. Sih rahmat lan tentrem rahayu ingkang saking Allah Rama kita, Gusti kita Yesus Kristus, so patunggilanipun Sang Roh Suci wonten ing kita sedaya wiwit sakmenika Yesus ngantos salami-laminipun. Haleluya. Amin. Ngeten nggih, Mbah Halim, kula mboten saged dangu nggih, pasti berkahi. Nggih.